Orial meloloh anakan gereja. Suara. Suara. Suara kok. Gak tahu terus kok. Gak kok kompet li ya. Gak kui. Maring weteng lah. Ora kok weteng. Weteng ora percaya. Masa gereja orang weteng. Oke. Gereja ke pertama ngendong nangene o. Iya. Melanjutnya weteng ye. Ya iya tang ono. Pancen manjing ngono kuwi. Ngono iki kan model kaya manuk mretan podo. Iya, tapi siji ora percaya sampean. Lah sampean pertama mat siapa nanu? Ora nyumpu lolo itu. Ora ora terus iki ku punya ve. Ngono kata aku wis juta moro dino. Oke, sing gedhe utang tetep. Ati kenang ini gue nampung tok des lah gue mlebu. War. Ono. Angel lagi tuh gue langsung. Til lo ketok gue langsung gue. War. Kyo mau mikir pun bisa. Nggak santak lolos sih mau deh. Beli tak super N kan aku mah. Hah?